Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho rasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghuri muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biidznillah wallahu ma'as sabirin. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, ngrasanipun al mukarram Romo Kyai Sugiharto, ngarsanipun al mukarram Suriah Aranting Majakerta, ngarsanipun Bopo Sahur ingkang tansah kula hormati Ketua Tanfidiyah, ngarsanipun al mukarram Bopo Taufik ingkang tansah kula hormati sedaya keluarga besar Ranting Majakerta Dusun Panusupan nggih. Ingkang tansah kula hormati muslimat fatayat Ansor Banser ingkang tansah kula hormati Fatahul Qalbi grup hadrah Sunduduror saking Pemalang yang saya banggakan, keluarga besar yang berbahagia. Siapa mau Bu? Ibu tumpuk apa mau siapa mau? Ngarsanipun Mas Yunianto kali Mbak Tumaroh sagotrah keluarga besaripun ingkang tansah kula banggakan, serta sedaya putra-putra ingkang diwastani Pendawa Gangsal. Pendawa ya Gangsal nggih. Pendawa anak 5 lanang kabeh. Ingkang nembe kala wingi khitan Dek Raza Ramadan dan Dek Reza Ramadan. Raza dan Reza. Ngenjang nek jenenge bocah jenenge Upin Ipin. Upin Ipin. Raza dan Reza. Biasanya kan Hasan dan Husain nggih. Hasan Husain, Raza, Reza. Muga-muga bi barakatil Fatihah. Keluarga besar Mas Yunianto, Mbak Tumaroh, keluarga besar Mbah Carti, keluarga besar wonten Panusupan sedaya paringi berkah wilujeng selamat sehat jasmani rohani, lare-lare soleh solihah, alim alimah, ngilmune manfaat berkah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, benjang pecah paringana ingkang husnul khatimah. Allahumma. Lan sedaya para rawuh, bapak-bapak hadirin hadirat, bapak ibu ingkang kula banggakan kula hormati, ingkang insyaallah dipun mulyakaken kali Allah. Allahumma. Sareng-sareng Pak Bu kula dirikaken hamanekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti kang Maha Welas Muasih paring pangalembono tahmid sesarengan alhamdulillahi rabbil. Dene sholawat suh salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat binjang. Allahumma. Yang pertama niki perkara ruwat niku kan Jawa, nek cara bahasa agama niku ruqyah, ngilangi sebel puyeng utu ruqyatul hilal utu, ngilangi sebel puyeng malapetaka huru-hara waosan doa. Suatu ketika anak umah niku angker, akeh demite, akeh setan,
Ndelalah nang Majakerta niku aman, demit ora ndulit, setan ora doyan. Soalnya setan mriki doyane martabak. Martabak karo seblak. Nggih. Nggih. Matur nuwun, Pak. Masya Allah. Wonten omah niku angker. Omah angker dinggoni sing mesti nganggoni anak-anak baik. Biasanya nek cara Jawa, omah sing mesti angker siji niki nek kula menengeri dan meniteni dengan seksama. Pangapunten. Siji omah niku nate nggih bunuh diri tiang. Bahasa Inggrisnya kendrat. Bahasa Jawane ngelalu. Ngelalu niku orang mau gantung diri mawon. Kadang kala nginum baygon ya dadi dalane, gantung nang wit kencur ya dadi dalane. Wong mati niku siji, dalane sewu. Nomor loro, nek cara ilmu Jawa niki nek kula menengeri dan meniteni dengan seksama, omah tusuk sate. Ngertos tusuk sate? Sate ngertos? Pancen nek panganan apal. Dalan sret pertigaan niku pasteng totogan dalan. Ngertos totogan? Pol-polan dalan dadi omah sing latare paling dawa. Nganti randu dongkal. Kenapa? Pas teng pertigaan. Niki pertigaan ngeten niki, lah umahe teng mriki. Niki berarti umahe ngadep dalan dawane berarti latare halamane panjang banget. Niku jenenge umah tusuk sate. Niku setan liwat kono bingung. Bingungnya ngapa? Ki dening dalan kudu lurus tapi anak umahe maksudnya kaya niku. Ki dalan dening kudune lurus anak umahe biasane setan kedere nang kono. Apa mending setane dasteran, keder nang kono. Niki ning cara ilmu Jawa. Lah niki ngapunten, ana omah angker. Sing nganggoni omah kono mesti ana bae. Mati urusane pangeran. Waras mati sehat urusan Gusti Allah. Lah menungsa diwenang nambu didaya. Lah kadang kala kula jenengan dadi wong sok gampang banget. Sok gampang nyalah-nyalahna takdir. Lah niki. Manusia itu seneng banget nyalah-nyalahna takdir. Nek wis kedaden garing ngomong lah wis takdir. Padahal kan ada qada, ada qadar. Ana sing mesti, ana sing ejekan diusahani, diusahakan. Lah kula jenengan dadi wong termasuk kula wong niku seneng apa-apa takdir. Apa-apa takdir leres kabeh sing lumampah nang dhuwur bumi ngisor bumi sedaya kersane Allah. Tapi kan ada yang masih bisa kita usahakan. Contoh, ana wong motoran tiba gludak sirahe kenang watu, pol ngomong takdir. Padahal wingi-wingi nang apa ora helman. Arep mangkat nang apa ora safety, nang apa ora helm tinggo barang wis kedaden garing ngomong takdir. Lah kula jenengan niki mudah mengkambing hitamkan takdir. Ini nggih nggih. Padahal masih bisa kita usahakan lah takdir. Jadi wong ngucap takdir niku jane ya kersane Allah laras. Nomor 2, kadang kala nggo ayem-ayem tok. Gue ngayem-ngayemi kalau ora apa-apa wis takdir. Padahal sebetulnya masih bisa kita usahakan ini. Umah angker tinggoni umah kono mesti dadi dalan meriang, dadi matine dalane niku. Terakhir ana wong nganggoni umah kono. Nganti ora ana apa-apa, wongi tetep sehat, wongi tetep seger bugar. Wongi tetep meger-meger gagah ganteng. Tanggane niteni lho ki wong dening kayung sehat bae udusi suudon udusi ndongakna elek ora tapi kan belajar dari sing wingi-wingi wong sing manggone umah kiye mesti anana bae meriang dadi matine
kepleset dadi matine, ketibanan pulpen dadi matine. Pulpen setrek dadi matine, anana bae. Akhire salat suwe wong tanggane takon, "Mas, dalem jenengan niku priwe ya?" "Primen?" "Wong sing manggone omah kene angker, omah kene mesti dadi dalane mati. Daning jenengan ora mati." Jane ya pertanyaane kurang ajar. Pertanyaane kurang ajar. Wong takon kok dening ora mati. Akhirnya wonge matur, "Ya Mas, aku mudeng sing jenengan sampean maksud. Aku paham." Tak takoni ya Mas, tak kandhani nggih. Wong sing manggon omah kene mesti dadi matine dadi dalane mriyange. Mergane apa? Aurane negatif. Lah wingi aku ketemu karo Gandarwa. Ketemu karo demit. Ketemu karo sing tunggu kelawan papan umah kene manggone nang ndi nang sumur. Mulane wong Jawa, Bu, wong Jawa niku pantangan nutup sumur, Pak. Wong Jawa niku pantangan nutup sumur. Biasane wong nek sumure ora diagem, sumure wis ora dinggo, niku nek wong Jawa sing ngerti niku ora wani nutup dengan sendiri dibleki karo lemah. Ndak berani. Biasanya carane adalah sekitaran sumur diratakna, sumure diratakna, pinggire sumur diparingi tumpukan lemah. Lah engko sing nguruk sapa? Banyu udan. Jadi kan gugur dengan sendirinya. Aja kulon jenengan sing gegagahan nutup sumur. Ini juga pantangan wong Jawa, Pak. Siji nutup sumur, nomor loro nutup dalan wong nggo liwat. Niki Pak. Niki pantangan. Nek cara Jawa. Wong soleh kan ngaji perkara Jawa ruwatan. Ya. Niki wong Jawa niku siji pantang nutup sumur. Nomor loro pantang nutup dalan wong nggo liwat. Misal niki dalan biasa nggo liwat. Kok lemah sengketa nggone uang, utung nggone desa, utung nggone dusun. Sing duwe lemah ora terima akhirnya dipateni dalane jelek. Hati-hati. Biasane wong niku nutup dalan ya pada ben nutup dalan uripe dhewek. Nomor loro nutup dalan rezekine dhewek. Carane pripun Mas? Kira-kira ben ora kenang bendune, carane adalah silakan tutup dalane tapi sing nutup kudu bisa gawe dalan liyane. Niki. Udah kalau wong Jawa niku lucu, aneh tapi nyata. Aneh bin aja. Contoh ya, contoh niki lucune wong Jawa tapi nyata. Duka kepripun wong Jawa niku? Kula mawon dadi wong Jawa ya bingung dhewek. Ana wong ketibanan duren. Sikile gede abu melembung melepuh. Disuntik ora mari-mari, diobati ora mari-mari. Ahli duren, nek ahli ning ahli. Dia mengatakan endi duren sing nibani. Endi duren sing nibani. Kemudian durene dibuka. Daging duren kon diolesaken teng sikil sing ketibanan. Niku ketone lucu tapi nyatane dipraktekna mari. Anak ibu-ibu nyusoni bayi, bayine ora pati doyan banyu susu. Niku dikatakan surplus produksi banyu susune akeh tapi konsumene ora doyan. Kan nyusu ibu kan siji bayi loro bapak. Siji bayi loro bayi. Siji bayi loro bayi. Bayi kaplak. Niku ibu banyu susune mengalir deras, tapi bayine niku ora doyan, ora pate pinter nyusu ibu. Wonten apa mboten, Bu? Wonten mawon. Kadangkala banyu ora metu ya ana. Mergane bapak ora pate pinter. Rosa tak cerita lah ya. Mergane bapak ora pate pintar. Ini pengaruh juga niku. Nomor loro, bayi ora pate doyan. Banyu susune akeh, air susunya kada, tapi bayine ora pate doyan. Itu namanya surplus. Cara ilmu ekonomi, uling gawe akeh tapi konsumen ora patia seneng. Akhirnya numpuk kan.
Itu namanya surplus. Akibatnya banyu susu kathah tapi bayi ora pati adoyen numpuk teng awak, akhirnya ibune awake pada sakit. Ngrememah. Ngrem walaupun nyurung tau nyusoni. Tapi kan pengalaman perkarane wong-wong sing pada duwe bojo. Ngeten nggih. Kula takon, apa ya Bu bidan, apa ya Bu suster misalnya. Pengalaman perkara ilmu, prakteknya simbu kapan? Prakteknya Bu kapan? Lah niki. Niku wong Jawa lucu. Priwe carane nambani awak sing lara ibu mau? Wong Jawa lucu. Napa? Tapi mari awake ibu kon diusap-usapi kathok kolore sing lanang. Ketone lucu, tapi nyatane mari. Nomor 3, penyakit anyang-anyangen. Pipis cerat-cerut, cerat-cerut, tartur, cerat-cerit, cerat-cerit, cerat-cerot. Niku sing anyang-anyangen apa? Wong Jawa lucu. Sing ditaleni apane? Jempole. Padahal sing anyang-anyangen jempole. Kok sing ditaleni jempole ngeten nggih. Niki wong Jawa masyaallah. Nah, niki. Ana umah angker sing manggoni omah kono ndelalan apa? Dela-dela anana bae. Dinggoni uwong-uwonge waleh. Aku wingi ditemoni karo sing nunggoni papan kene. Genderwane niku waleh. Sapa bae sing manggoni umah kene kok ora gelem nglakoni ibadah tek tekek. Gedene maksiat tek tekek. Umah kene sing manggoni umah kene ora gelem salat tek tekek. Senengane judi online tek tekek. Senengane nyicil mekar tek tekek. Tek tekek. Tekeke pindho. Senengane riba tak. Senengane nyolong, rampok, maling, begal, ngomong kasar, ngerasani wong dengan kejelekannya tak. Delala sampean manggoni umah kene dadi adem. Jin niku wonten jin sing sae lho Bu. Mulane kan kadang-kala wonten tiang tanglet masulin dalem. Jing jenenge wulan Ramadan Bu, jenenge setan ora ana ya Mas dibanda. Tapi rata-rata setan dibanda jebule menungsane sing pada keset. Wonten apa mboten? Lho iya. Ana warung adol bulan Ramadan digeruduk, diremuk. Padahal sing tuku nang kono terserah. Kadang-kala non muslim ya jajan nang kono. Ibu hamil sing ora pate bisa puasa jajan teng ngriku. Nggih? Tiang sepuh sing pun boten saged puasa yo dahar teng ngriku misale. Justru uang puasa niku nglatih ngormati uang utuh karepe dihormati. Kita kan karepe dihormati. Lagi puasa lho nyong lho, masa sampean mangan nang ngarepe nyong, berarti kan dheweke pengen dihormati. Lho nggih. Mulane takon. Bulan Ramadan setan dibanda, Quran ora bakal goroh. Bulan Ramadan setan dibanda. Lha deneng Mas wingi nyong nyapu waya-waya sande kala magrib anak wong wadon cekikikan nang dhuwur uwit. Kelintap bayangane wujude. Jare setan dibanda bulan Ramadan. Iya. Maksudnya kepriwe dening anak sengguyu lakak-lakak sing gerem-gerem wengi-wengi nika. Udu wong udu kae jin. Setan ora ana. Lah setan sing dimaksud sapa maksudnya? Setan sing dimaksud adalah karepe ngelek-ngelek wong, ngrasani wong, menghina wong, ngece wong, bedak-bedakna wong, merendahkan wong, ngomai wong. Nggih, niku gila hormat, medit pelit, kumet. Niku penyakit kulon jenengan. Mulane wonten kalimat Kanjeng Nabi, kam min shaimin
laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Keh akeh wong puasa ora oli apa-apa, oli mung loro, al ju' kencot, ngelih, lapar, wal atas dahaga ngelak. Mergane apa? Ketone jenengan puasa tapi karepe kepengin dihormati. Ketone jenengan puasa ana warung buka mlongo setengah lawang karepe diremuk. Emosi kan sidene kaya niku, kesuh-kesuh, misuh-misuh, mata ini rezekine padahal dia sudah menghormati lawang wis ditutup separuh wong sing pada marani ngono. Kan begitu nggih. Lho wong bakul dagangane halal nggih, wong bakul dagangane halal. Matus rezeki halal wis ditutup setengah lawang, tutup setengah napa. Lah justru sing dituntut ngormati wong utuh sing mangan nang ngarep kulon jenengan. Tapi siapa sing puasa. Lah niki bagaimana nalika puasa aja emosi, ketika puasa aja ngelek-ngelek wong, ketika puasa walaupun berlaku selamanya aja pas puasa tok nggih. Lidah puasa ngrasani wong, kuping puasa krungu eleke, wong mripat puasa weruh kejelekane wong samparan puasa mlaku dalan sing ora bener puasa niku nggih. Mulane wong puasa niku setan dibanda. Setan sing kepriwe? Setan sing manggon nang awak kula jenengan sing karepe ngelek-ngelek wong, ngecek wong, merendahkan wong. Naudzubillahi min. Ya muga-muga barokah kita kelingan niku. Insyaallah setane minggat dados kulun jenengan sing setiang sae dunya akhirat. Allahumma. Umah kene dadi padang, dadi positif hawa aurane gara-gara nopo? Seneng sampean dilala sing manggone niku apal Quran. Umah kene nggo salat, dadi adem suasanane. Umah kene diwacana Quran mulane bu. Rumah kulon jenengan aja kaya kuburan, ora tau nggo salat. Wong kan ora pareng salat nang kuburan. Nggih, mulane umah kulon jenengan ora pareng aja kaya kuburan salat ya umah nggo salat ora ketang duha, hajat, tahajud, qobliyah, ba'diyah. 5 waktu yusakan nang musola nang langgar. Wong nyatane masjid nang Majakerta gede albarkah napa nggih? Luar biasa masjid gede. Jos. Sing tarhim, politron. Sing puji-pujian, sing deres Quran, VCD. Nggih, mulane butuh masjid wis apik, wis sae, lah tinggal lare-lare kula jenengan sing meneruskan, sing adzan nggih, sing deres Quran, sing takbiran besok diramekan lare-lare panu. Sopan dadi ora mung fasilitasnya saja yang digede-gedekna juga imbang. Karena apa? Lare-lare sing meneruskan masjid teng Majakerta di masa yang akan datang insya. Dadi umah bisane adem gara-gara dibacakan Quran. Umah bisane tambar sing goib sing elek-elek niku gara-gara napa? Nggo salat. Mulane umah kula ben adem, ayem, tentrem, aja nganti orang nggo salat, aja nganti orang nggo deres Quran. Nggih Bu nggih. Monggo sareng-sareng niki sami kali ruwatan dewasaken Fatihah. Acara niki dewasaken Quran kersane diilangi sebel puyenge. Nomor 1 sapa nek Jawa niki cara Jawa. Ibu duwe putra siji toktil. Enten apa mboten niki, Mbak? Mbok jenengan besok jenengan diparing anak siji toktil lanang. Anak siji lanang toktil langka tunggal. Nek 5 kan jenenge pendawa. 5 lanang kabeh pendawa. Nek 5 wadon kabeh pendiwi. Koyong imut temen jenenge arane pendiwi. Ana sing ngarani pendawi, ora pendiwi lah. Ana sing ngarani pendawi, ana sing ngarani pancagati. Niku nek anak 5 wadon kabeh. Anak 5 lanang kabeh pendawa. Lah saiki, niki ben ibune, nyung si anake nyung jenenge apa Mas Zulin? Lah mangga. Anak siji lanang toktil langka tunggal. Anak lanang toktil siji niku jenenge bocah ontang-anting. Anak siji wadon toktil semata wayang
Niku jenenge bocah unting-unting. Anak lanang ontang-anting, anak wadon unting-unting. Ora anting-anting. Ana pertanyaan ngaten, Mas Ulin, dalem. Anake nyong siji, terus tapi sing mbarep wis ora nana ra gila ora nana kudune telu tapi sing urip siji tok kan wonten. Mbarepe sedo nalika bayi, lahir nomor loro waras. Nomor telu susulane ora sehat, ora waras. Sedo. Kowe kepriwe kowe? Siji sing urip, tapi kudune telu. Napa jenenge? Jenenge ora ontang-anting unting-unting, jenenge bocah mogal magil. Bocah luwung, ora duwe kakang, ora duwe adik. Terus malih, ngusulin dalem, anake nyong loro. Ya, posisine pimen? Lanang kabeh. Jenenge bocah uger-uger lawang. Anak loro wadon kabeh. Jenenge bocah kembang sepasang. Apik banget nggih. Kembang ora kembang pasir ora. Kembang sepasang. Sing nomor maning anak loro mbarepe lanang, adine wadon. Lanang wadon. Jenenge bocah kedana kedini. Diwalik kedini kedana mbarepe wadon adine lanang. Niku nek anak loro. Anak telu Mas, ya. Priwe ke posisine? Wadon lanang. Mboten? Wadon lanang. Nik wadon lanang, estri kakung, mbarepe wadon, nomor loro wadon, ragile lanang. Niku jenenge bocah telaga muncar. Terus maning wadon lanang telaga muncar, lanang wadon, wonten lanang wadon, kuwi jenenge bocah sumur Bandung. Nah, terus wadon lanang kan iki wadon lanang jenenge bocah sumur Gemuling. Lah nek mbarepe lanang wadon jenenge bocah pancuran emas. Pancuran emas. Niku. Nek diapit, nah kan. Lanang wadon lanang. Lanang wadon lanang. Sendang kapitan pancur. Sendang gue wadon, pancur gue lanang. Wong lanang kan duwe pancuran. Rasa tak jelasin lah ya. Wis pada gede tua iki. Sendang gue wadon. Ya mergane ana sendange. Ya mbu sendang apa? Lanang wonten padasane nggih. Wonten pancurane. Nek diwalik pancuran kapitan sendang. Garitine apa sing apit pancur apa sendang. Nek lanang pancur, nek wadon sendang. Sing angel niku nek anak telu angel kabeh. Niku repot nggih. Mulane ben jenengan duwe putra saleh nalikane nang wetengan 4 bulan, 7 bulan wonten acara selamatan. Bayi metu tugasnya ibu, kuping tengen adzan, kuping kiwa iqomah. Nggih, kuping tengen adzan, mergane bayi metu polos. Orang gawa apa-apa, orang duwe apa-apa, orang ngerti apa-apa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setiap bayi metu saka wetange biyung, orang ngerti apa-apa, orang paham apa-apa, orang gawa apa-apa, orang duwe apa-apa. Biyen bayi nikula karo bayi ne Pak Presiden sama-sama bayi. Sama-sama bayi. Bayi sama-sama janjine papat saking Allah. Siji ajalihi matine, loro rizkihi rezekine, nomor telu amalihi amal-amale, nomor papat takdir-takdire. Mulane kulon jenengan kon ngenyang. Wis ana jatah ajale, ana jatah rezekine, ana jatah amale, ana jatah takdire. Mulane 4 bulan, 7 bulan, 7 dina laire dan sebagainya, wonten acara akikah dan sebagainya dalam rangka ngenyang sing apik-apik karo Gusti Allah. Mulane barokah doa. Lah kita kan ngruwat lare kan doa.
Tungakna ben punang jabang bayi Raza karore Reza diilangi sebel puyenge dikembangna segala urusane kan gitu. Putra-putra saking Mas Yunianto Mbatu Maroh sedaya sing paringe sehat soleh kabeh berkah kabeh ngalim kabeh mbanggakna wong tua lan leluhure. Tongak tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa kan ngeten. Lah kita nyuwun karo Allah sing awe urip, awe duit, awe rezeki sedaya mawon. Lah kita usaha. Allah gelar jagat nggo menungsa. Silakan menungsa dinikmati lemah, dinikmati hewan-hewan sing halal. Nggo menungsa kabeh. Siji usaha, nomor loro nyuwun karo Gusti. Bisane dadi presiden, bisane dadi gubernur, bisane dadi kiai, mergane napa? Kathah anggone napa? Nyuwun karo Gusti Allah. Mula kita sedaya nyuwun kali Allah, muga-muga anak 5 lanang kabeh yang diwakili kali Dek Raza dan Reza. Plus kalau wingi sampun khitan punang jabang bayi keluarga besar Mas Yunianto Mbak Tumara, punang jabang bayi Dek Raza dan Reza Ramadan bin Yunianto Ibu Tumara. Dadosaken sedaya ilang sepel puyenge, ilang malapetaka huru-harane, diparingi jaminan selamat mulia bahagia dunya lan akhirate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih, umah mawon dadi positif aurane gara-gara waosan Fatihah, gara-gara waosan Al-Qur'an, gara-gara disunaken karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Nggih, barokah selawatan nadane bayati kita sarang-sarang mahabbah kali Kanjeng Nabi nggih ben kula jenengan terutama panusukan, terutama Dek Raza Reza Ramadan sakeluarga Mbah sedaya paringana barokahipun sawangatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamma saril marakab nasane saruwe dam'i majafani akhadu qalbi majinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana ya tayyiba ya tayyiba ya dawal Muhammad. Nggih, kula kelingan welingan saking panitia kita nderek mengamalkan aliyatul ulya khairun min yati sufla, ngamalaken mukminun kasuru sedekah barokah disenengi Kanjeng Nabi jalure seneng dono wewe sedekah kagem pembangunan nggih nambah-nambahi kemakmuran finishing Masjid Al Barakah tingkat 3 nggih luar biasa. Monggo nggih, tanggulorin. Nggawa duit, Bu, ngaji nggawa duit. Wah, ngotone anu jero banget ya, Bu. Nggih, Bon, niki bismillah. Punten niki, monggo gerdus napa taplak napa saged. Nggih monggo panitia kita sholawatan banser saged monggo. Gardus napa niku napa taplak napa saged. Nggih, taplak napa saged. Muhammad Muhammad qala ya Rabbi
sholli wa sallim دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعدا والآل والأصحاب من قد وعدا Iman temen wong bagus ora sembahyang. Iman temen wong bagus ora sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembahyang. Sholli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعدا والآل والأصحاب من قد وعدا Iman temen wong ayu ora sembahyang. Iman temen wong ayu ora sembahyang. Siti Fatimah ayu yo sregep sembahyang. Siti Fatimah ayu yo sregep sembahyang. Sholli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعدا والآل والأصحاب من قد وعدا Iman temen wong sugih ra gelem sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Sholli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعدا والآل والأصحاب من قد وعدا Lir tanduri woso milir tak ijo royo tak sengguh pengantin anyar. Tak sengguh pengantin anyar. Bocah angon meneno pilih kowe lonyo penek kanggo besok tira kanggo tira kumitira pejaing pinggir tondo mono silumatono kanggo sebok mengko sore kanggo sebok mengko sore
Salatullah سلام الله على طه Rasulillah salatullah سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله Awasalna بسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله في أهل البرية الله في أهل البدر يا الله Allahumma shalli ala Muhammad. اللهم صل عليه Ibu pangkat ngaji, lare-lare kon ngaji. Sing mesti kepengin ngilmune barok, manfaat. Nggih. Nggih. Monggo ibu lakoni lampahi alon-alon sareng-sareng. Ben ngilmune niku manfaat barokah. Niku wonten sekawan. Pinten? Wonten pinten? Wonten pinten? Sekawan. Siji asmanipun Zadut Taqwa. Bekal. Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa. Nomor satu adalah bekal. Sangu. Lare ngaji, lare mondok, lare nong TPQ, wong kula liwat mriki niku teng saking mriki kiri jalan, saking mriki kanan jalan wonten TPQ napa madrasah niku? Madrasah nggih. Lho niku, lare-lare TPQ madrasah. Hebat. Lho niku, lare-lare pada jajan cilok. Wong nang ngarepan niku akeh jajan. Kula jane pengen mampir tuku cilok. Tumbas. Niku lare-lare semangat ngaji ora ketang motivasine tuku cilok. Telur gulung. Nggih. Lare-lare disangoni 2.000, 3.000, gedene 5.000 utawa digawani bekal ora ketang nasi goreng, ora ketang ayam goreng, ora ketang kentang goreng, ora ketang bulet goreng, ora ketang nanas. Wonten iki. Nanas goreng wonten napa molen. Jerone wonten nanas. Wonten mawon. Masakan yang dimasak saking hasil sing halal. Sangune 2.000, 3.000 nggo tuku cilok lare-lare ngaji, lare-lare nang madrasah niku sing halal niku naminipun zadit taqwa. Nomor satu adalah bekal sangune sing resik. Nggih. Nomor loro asmanipun libasut taqwa. Nomor kalih adalah pakaian agon anggone kelambine memenuhi kriteria papat. Siji halal, loro suci, telu nutup aurat, nomor papat sopan. Nah niki. Sebabe wonten kelambi nutup aurat ning ora sopan. Aurate wong lanang napa Bu? Baina surah wa rukbah. Antarane puser nganti lutut dengkul niku. Misale kula mangkat ngaji wonten penusupan. Mung sarungan tok karo nganggo ndurane ya kaos kutang. Kaos napa? Keleke keton. Tapi ngisor sarungan. Angsal mboten angsal. Nutup aurat mboten nutup aurat. Misalnya kula mangkat ora kaosan, ora kelambenan, kur sarungan tok dugi mriki. Niku yo aurat, nutup aurat, auratnya ketutup wong antarane puser nganti lutut kula ketutupan. Pertanyaan nomor 2, sopan napa mboten? Nang dhuwur panggung kok udah kelambi niku nutup aurat. Wong lanang tapi ora sopan. Kula nganggo peci pantes.
Kulo nganggo blangkon pantes. Saiki pertanyaannya pada nutup kepala, pada nggo nutup sirah. Lah nek kulo ngaji nang ndur panggung nganggo helm. Sopan mboten? Pantes mboten? Angsal mboten? Angsale angsal, tapi ora nah, ora sopan juga. Ya pantas ya angsal ning ora sopan. Mulane kelamben mangkat ngaji, baju sing nggo mangkat ngaji niku yo nutup aurat, tapi juga kudu sopan. Apa nutup aurat ora sopan wonten nopo? Ana bocah lanang mangkat ngaji nganggo daster. Bocah lanang mangkat ngaji nganggo niku nutup aurat tapi ora sopan. Wong kok lanang nganggo klambine wong wadon. Wong wadon kok nganggo klambine bocah lanang. Niku nutup aurat ning ora ora sop. Mulane ibu lare-lare ngaos jenengan tindak mriki, tindak tang majelisan, tindak tang muslimatan, niki muslimat napa fatayat? Oh, enom ya. Sinom ora terima diceluk muslimat. Niki fatayat. Fatayatan rutinan selapanan ahad pagi ngaos. Rutinan ben minggon, rutinan 35 dina sepisan jenenge selapanan. Wah. Biasane napa nek teng Jakarta rutinane bulan napa? Dinten napa? Kemis manis napa-napa? Senin Kliwon nggih. Lah Senin Kliwon menawi minggon-minggon wonten? Per minggu ada apa ada anak apa? Kamis, Jumat. Luar biasa diborong. Oh tiap RT, oh nggih, rutinan pakaian yang dibawa wonten jas, fatayat tulisannya gede banget, fatayat. Niku ya siji halal, duitnya sing nggo tumbas halal. Nomor loro suci minimal bersih. Sing nomor 3 napa wau nutup aurat. Nomor 4 sopan. Mergane hari ini kata klambi ya nutup aurat ning ora sopan. Wong wadon napa tabarruj ketone klambenan nutup kulite tapi tidak menutup plentungan-plentungane. Ngeten nggih? Nutup kulite ning ora nutup plentungan-plentungane. Ora nutup nanas-nanase. Ngeten nggih? Pating penjelut penjonto ae. Niku jenenge tabarruj. Ketone klamben ning ora lamben. Memang auratnya ketutup, kulitnya ketutup. Tapi kan ya disawang pating pecotot kayak petek. Ini pating pecotot kayak petek. Oh ya Allah. Nah, niku jenenge tabarruj. Napa Bu? Tabarruj. Wanita berpakaian tapi sejatine telanjang. Niku memang nutup kulit tapi orang nutup bentuk tubuhnya. Ngenten nggih? Sing nomor 3 kalimatut taqwa. Nomor 3 omong saomong. Lha niki terutama santri teng kiai, murid teng guru. Niku nek ngilmune barokah ngeten kan fatayat sami nek siiran sifate murid ingkang bagus nggih. Iku limo tingamal terus napa kang dihin iku husnudzon marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzon marang guru tingkah lakune kapindo nglakoni perintah saking guru ne ikhlas mana selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat kaping 3
tekan saking guru awe pituturan kaping papat hormat gurune kaping lima ndongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping lima ndongaaken kebagusane. Poin yang penting lisan. Apalagi nomor 5 ndongaaken bagusane. Pundi teng Pemalang ketika santri sampun rampung, murid sampun selesai, sekolah nyantri mondok teng ngriku purun mendoakan gurune pundi nek mboten kalangan pesantren. Saiki monggo guru-guru SD, guru-guru SMP dididik murid-muride 3 tahun SMP rampung, 3 tahun SMA rampung, niku dereng mangke program unggulan 2,5 tahun selesai wonten. Dan pertanyaannya pundi murid-murid sekolah formal sing purun mendoakan guru-guru sing biyen nate mulang? Pundi ingkang mengamalkan murid mendoakan guru pundi nek mboten kalangan santri? Gini apa nggih? Santri pun kondur pun mukim teng dalem kelingan masyayikhipun guru-gurunipun ndongaken khususon ila hadarati nggih khususon ila ruhi khususon ila arwahi. Guru-guru kita disebut Mbah Hamid Kajoran, Badal Harwatu Congol nggih. Gini apa nggih? Ini Mbah Dimyati, Mbah Nur dan sedoyo para guru-guru kita wonten Pemalang disebut mana yang menerapkan murid sampun selesai mendoakan guru nek mboten lingkungan pesantren ngilmune barok mergane kelingan karo sing mucal mulang ya ora apa-apa lah pada baik nggih. Pundi ya siki cobi jenengan misalnya jenengan saking SD SMP SMA selesai dididik karo guru, pernah kita doakan guru-guru kita tangga SD SMP SMA nate bu? Tahu kapan? Pas upacara. Ya Allah ampunilah guru-guru kami, amin, karo gojekan karo glewean boleh ngucap amin ora serius nggih glewean karo kancane nang sampinge. Lah niki cobi sing mendoakan ketika haul mendoakan ketika baca sholat, mendoakan ketika acara selapanan, didoakan kirimkan doa para guru-guru mana? Kalau mboten nopo didikan santren, didikan pondok. Gini ngomong ibu, kelingan karo guru niku marai ngilmune barokah. Kalimatut taqwa. Nah, lingkungan. Omong saomong, mulane hati-hati hari ini kepengin komentar saking gampangnya. Wong kabeh pada duwe HP, kabeh pada duwe TikTok, mulane sing nyati. Nggih, hari ini kita dibentur-benturkan AB, CD dan sebagainya mulane kula jenengan masyaallah monggo sing eling waspada. Nggih, sing nomor 3 kalimatut taqwa. Ben ngilmune barokah omong somong karo guru. Kan siki wonten nggih Bu. Lagi di-up berita terus-terus. Lare-lare SD, lare-lare SMP, lare-lare SMA sederajat karo guru mengacungkan jari tengah, karo guru wani ditegur ngerokok malah gurune di demo. Gini apa nggih? Gurune di demo dikandani wis ora mempan malah gurune di demo. Lah coba, mbiyen coba zaman ibuku tasih teng sekolahan. Ajaman yang dicewer, ditutuk tangannya karo garisan ora garisan atom, garisan kayu. Kukune dawa jeder. Rambutnya gondrong jeder. Biyen ora sopan, ora disiplin, wani karo guru tutuk. Kue baik wong tua mendukung guru. Kenapa? Wong tua teng dalem pasrah karo guru. Lah hari ini guru nglakoni sing murid ora seneng, murid lapor karo wong tua ora terima. Dan kepriwe ilmune barokah, murid wani karo guru. Ini
Ya Masya Allah. Lah hari ini niku. Nomor 3 kalimatut taqwa. Omong-somong sing saiki Bu. Sing nomor 4 asasut taqwa. Bil ngilmune barokah. Nomor 4 adalah pondasine sing kuat. Pondasine sing sae, dasar-dasar sing kuat, ben ngilmune manfaat, barokah, selamat dunya lan akhirat. Amin Allahumma ya robbal. Monggo nadane serat penjajah kita nderek tahlil, kita pakai nada yang indah, kalimat yang indah, insya Allah dipun tampi ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad wa salli alaihi. Kamu lo cilik. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kompak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alal kafi salatullah, ala syafi salamullah, bimuhyiddin khalisna minal balwai ya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kamu cilik suwal katut tekonipun nika agemane saben wengi lan saben rina, kukur saben dina, sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha tracasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sangune sing apik, sangu zadut taqwa. Nomor loro napa wau? Libasut taqwa. Napa niku? Klambi pakaian sing sae bersih halal, nutup aurat sopan. 3 kalimatut taqwa. Napa niku? Omong-somong sing apik karo guru sing sopan. Nggih. Sing nomor kawan asasut taqwa. Asas niku dasar, pondasi. Wong nek pondasine kuat, insyaallah anak kesempatan pun boten purun nglakoni tumindak boten sae. Nggih. Niki mila dasare pun kuat. Anak pete pating grandul.
Walaupun nembe kembang, nembe pendul, nembe pendul. Wah, pondasi ini kuat. Orang kepengin nyolong, tapi kepengin nembung, pengen nyuwun. Ini orang kepengin nyolong. Kenapa? Pondasi. Anak truk guling gawa apa? Orang kepengin jarah. Ngeten nggih. Kenapa? Pondasi ini pun kuat. Jadi nang ngarep mripat anak kesempatan pun tetap pikir-pikir. Kenapa? Kuat pondasine. Orang kepengin jarah. Melas karo sopire wis dikencet nganang ngene. Ya bose, ya satlantas, ya ini itu urusan warna-warna kecelakaan. Sih dijarah gawane truk, mbuh kue minuman apa, mbuh kue sayur apa, kita jarah. Kenapa? Dume tiba guling nang dalan-dalan kita colongi, kita jarah. Nek pondasine pun kuat, ora kepengin nyolong. Orang kepengin jarah. Kenapa? Kembali kepada mental, nggih. Mental pondasine. Lho mulane niki. Lah itu didikan para kiai, madrasah, TPQ. Ya ora mung pinter mawon, tapi juga akhlake sae, unggah-ungguh tata krama niku marai ngilmune barokah. Amin Allahumma. Lah niki sing digadang-gadang anak lanang Deraza kalian Reza Ramadan bin Mas Yunianto Mbak Tumaroh sedaya keluarga besaripun barokah diilangi sebelpo yang huru hara malapetaka ruwatan menika wong anak limo disunahkan para selamat berkah kali Allah Subhanahu wa taala lantaran Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ingkang hambau reksa nyi Semara Bumi Ki Semara Bumi tlatah Majakerta Watu Kumpul Kabupaten Pemalang. Sedaya para rawuh jaminan selamat, mulia, bahagia, sehat, jasmani rohani, dunya lan akhirat. Sarang sing kompak niki donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubet Majakerta paringana selamat. Amin Allahumma. Sapu jagat ngendikane teng Sarai Hisi Bahar Imam Zaruk wonten kalimat Jabar niku isipe Piyayi Syadiliyah nggih Imam Abil Hasan Ali Asyadili niku disyarah kali Imam Zaruk wonten kalimat ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga nggo ngedekna derajat pangkat. Donga sapu jagat ketone sepele karena kita biasa apal mulane nyepelekna. Tapi nek kersa maca donga niki sedina ping 100 insyaallah kersane Allah. Donga sapu jagat diwaca nang omah insyaallah omahe gedeni. Diwaca nang warung warunge laris. Diwaca nang pasar pasare laris. Diwaca nang madrasah tapeke gedeni. Diwaca teng gudang gudange gedeni. Diwaca teng toko-tokone gedeni, diwaca nang bojo-bojone gedeni taate ya, gedeni iman Islame. Amin Allahumma. Sapu jagat nggih sedinane ping pinten? Ping 100. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sarang amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa salli ala Muhammad wa salli ala sayyidina
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wa taqbilna biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'atina nabiyya min ta'ala darajat wa tuballighuna wa sallallahu alaihi wa sallam wa badala innaka ala kulli shay'in qadir Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruhana mahsusana ta'asuruna atahiyatu salawatu tayyibatu lillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil matur nuwun keluarga besar Panusupan Majakerta nggih Kapatula pangapunten muga-muga ngilmune manfaat barokah sehat waras selamat dunia akhirat amin turun sangat keluarga besar Mbak Tumaroh Mas Yunanto dan sedaya keluarga besar Mbak Carti keluarga besaripun kapatula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi Muaitul Hasanah acara tasyakuran walimatul khitan dan ruwat putra Panda Walima putra Bapak dari Bapak Yunianto bersama Ibu Tumaroh. Mudah-mudahan